Isane apik. Sini. Nah, ya mikir. Nyampe betina apa sih? Ayo cetek sih ya. Pemain saya gua ya. Sing pot ngelae ya. Iya. Betina, nah sing no. Sing rada liyan. Makan. Masalah ayatnya di pihak pangkane kesak ngono. Jenengan ono kaya lore mboten, Dek? Di kelas yang loro wae lagi jelepak panjenengan kula mboten kula deleh foto masuk ke takat niku. Jual jagung ya ta? Bacaan sik dhuwur gitu kula mboten. Kok seneng men ya. Kira-kira mati aja deh lore. Negane apa karo anu piring-piring gembreng mah. Boy, Sing waktu godhong apa lah? Mari godhongnya kurang asli. itulah. Iya. Siji yo. Niki lho siji loro telu. Telu ya wes. Kalau cobaannya Kok punah sing akeh. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Intigo ibaratati nama syafa'ati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa khulafai rasyidin amatina sayyidina barakatina Muhammad Rasulullah sayyidina Ali sayyidina Hasan Hasan sayyidina Syaitan Jawa jami Ali Badrin wa jami sahabati al-Qari wa batin wa baqiyatu sahabati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sabila wa lahumul Fatihah. Suratul Lazina wa ta'ala ila hadrati jamil amja imam muslim wal malaikatil muqarrabin sayyidina toha sayyidina fatina tas saya Abdul Qadir Jalani Qaddasallahu sirruhu wajah ahli hadis wal fastin musanifi wajah walifi wajah misufi wa sufiya lahumul fatihah. Assalamualaikum jalal baiti nubuwati wa manzini risalati sayyidina wa habibina wa syafina wa mulana min yaumin hadha ila yaumil qiyamah salatu hasanatul al-fatihah. Assalamualaikum ya lal awliya ya lal jaba ya lal awqati ya lal nuquba ya lal arfa ya lal mutla ya ghusu ya qadri ya sultanu ainuna fi qadri khawizina lakum waliladzina sabaqu bisyai'in walamul fatihah. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Ila hadrati jami'i masyaikhina alinjawi kusan kanjeng siwun gunung jati Cirebon sesar bidayatullah wa jami salasila ali Cirebon wala rojo salam masyaikidati kafi wa ila sunani giri wa ila sunani ampere wa ila sunani kalijoko wa ila sunani kudus wa ila sunani muria wa ila sunani guna wa ila sunani turja wa ila sejumatil kubra wa ila semolana malik wa jami autisati wa ila hadrati Raden Fatah Demak Pintar wal Proti Sultan Trenggono wala kodrati Ki Ageng Kepul Kenongo wala kodrati Pangeran Hadi Wijaya Joko Tingger wala Pangeran Sinawang wala Pangeran Tijolan wala Semustara wala wala Pangeran Sambernyawa wala kodrati Sultan Agung wala kodrati Ronggo Warsito wala kodrati Prabu Siliwangi wala kodrati Nyai Sumbang Lawen Rarang wala kodrati Raden wala Susah wala kodrati Santang wal Fadilatin Kiang Santang wal Senur Jati wal Syakabi wala qadru Syekh Tolkah Kalisapu Cirebon wala qadrati Izinuddin Hasbullah Kebumen wala qadrati Ki Hamzah Mani bin Mani wala qadrati Kiai Amrul Fatah bin Ki Hamzah Mani wala qadrati Ki Lutful Hakim bin Hamzah Mani wala qadrati Pak Soleh bin Abdul Khair wala qadrati Ki Halimi bin Mudasir wala qadrati Syekhul Bangkalan wala qadrati Syekh Hasim Asari wala qadrati Syekh Ahmad Dalam wala qadrati Syekh Matni Muradama wala qadrati Syekh Matekan Purodadi wala qadrati Abbas Tepu
wala kodrati badal harwatu jangan wala kodrati Muhammad watun wala kodrati Muhammad baitu ila sama kulima sallallahu alaihi ya Allah. Sedaya leluhur kami semuanya Allah, sedaya penata agama, sedaya penata wilayah, sedaya para raja, sedaya para ratu ya Allah. Wa jami'u usulihim wa furu'ihim wa ma intasaba ilaihim wa liman zara'a ilaihim wa liman talaqa ilaihim ulumu radiyallahu anhu wa lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim wala khudrati abaina wa ummahatina wa jaddatina wa jaddatina wa nakhusu khususan ya Allah. Ki Hasan Bisri Uson Ki Masud Kebumen Uson ya Allah. Guru kami semuanya ya Allah. Uson ya Allah Bapak Wijianto Uson ya Allah. Pak Sulan Taufik Uson ya Allah. Sedaya ikhwan-ikhwanina di majelis ahli bali rakyat semua moro dukuh seragian wa jami'i ahli baitihim wa jami'i talamitihim wa jami'i ikhwanihim wa ila huquqil wajibati alaina wa ila jami'il mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat min ladun adama ila yaumil qiyamah syaulilah walahumul fatihah. Kitab Sirul Asror Al-Faslu As-Sabi'u Ngasaro Fi bayani saumis syariati wa tariqati. Bismillahirrahmanirrahim. Hada bismillahi ngawiti ngaji sapa ingsun kelawan bismillahi ngawiti ngaji sapa ingsun ing kitab Sirul Asror anggite Syekh Qadir Jailani Quddasallahu sirrul aziz kelawan nyebut asmane Gusti Allah sipate Gusti Allah Ar-Rahmani zat kang paring rahmat kang gedhe-gedhe ing dalem donya lan akhirat. Sipate Gusti Allah Ar-Rahimi tur zat kang paring rahmat kang lembut-lembut ing dalem akhirat tertentu maring wong mukmin bloko. Al-Faslus Sabi'u Ngasaro pasal kang kaping sabiu itu ngasaro 10 dadi pasal sing kaping 17. Sipate pasal pibayani somis syariati kang tetep ing dalem mertelaaken jelasaken posone syariat wa tarekoti lan posone tarekoh. Kados pundi pangandikane Mbah Ki Musonep fa'amma somus syariati mongko anapun utawi pertelane poso syariat iku ayam saka yen to ngeker sapa wong nganil makulati saking pira-pira perkara kang den pangan minal makulati saking pira-pira panganan kang den dahar kang den pangan wal masrubati lan pira-pira unjukan kang den ombe wa anil wiko lan ngresa saking wiko hubungan suami istri jima bahasa Arabin jima nang dipinahari ing dalam wektu rina wa amus wa amma somut tariqati lan sejanapun utawi pertelane poso toreko iku fahuwa mongko utawi samutareka iku ayam saka yen to ngeker sapa wong jami'a abdaihi ing sekabehane pira-pira anggota badane si wong minal muharramati saking pira-pira kang den haramaken wal manahilan
perkara kang den cegah wadama imi lan saking pira-pira perkara kang winada kang tercela gambarane mislal usbi sepadaning ujub wa ghairihi lan liyaning ujub zahiron ing dalem zahiron ing dalem jabane wa batinan lan ing dalem jerone utawa atine lailan ing dalem wektu wengi wa naharon lan ing dalem wektu rina fa iza fa'ala mongko arikalane agawi sapa wong sayan ing suwiji-wiji min hazihil fu'ali saking ikilah pira-pira penggawean alladzi fu'al zakarona kang wis nutur sapa ingsun baki musonep ha ing al muharramati iku batilun batal apa sing batal somut torekoti posone toreko paso musariati mongko utawi poso syariat iku muak kotatun kang den wektu-wektu wasomu torikoti lan utawi poso toreko iku mu'ab badatun kang den langgengaken iku mu'ab badatun kang den abadikan utawa kang den langgengaken bijami umrihi ing dalem sekabiane ngumure si wong kolawus dawuh sapa alaihi salam Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam warubba soimin dawuh rubba soimin pirang-pirang wong kang poso laisa ora ana iku lahu tetep kaduwe soim apa min saumihi posone soim illa angin anane alju'i ngeleh alju'i ngorong wal ngapsilan alju'i ju'i apa ngeleh alju'i ngeleh wal ngatsilan ngorong walizalika mongko krana arai mengkono-ngono keterangan rubba soimin laisa lahu min somi kila den ngendikaaken kam min soimin pangandika kam min soimin mubtirin ila kiri kam pirang-pirang min soimin saking wong kang poso mubtirin kang batalaken puasane wakam lan pirang-pirang min mubtirin saking wong kang batalaken poso min mubtiri soimin saking batalakene posone wong kang poso ayam saka tegese ngeker sapa wong ahu ing pira-pira anggota badane utawa awake si wong nganil manahi saking pira-pira cecegahan utawa larangan wa iza innasi lan nglarani menungso bil jawarihi kelawan pira-pira anggota badane kama kaya keterangan kula kang Gusti dawuh sapa Allah Gusti Allah taala dawuh as-saumu li ila kirihi as-saumu utawi puasa iku li tetep kaduwe ingsun Gusti Allah wa ana lan utawi ingsun Gusti Allah iku ajza'a kang bakal bales sapa ingsun Gusti Allah bi kelawan soim wa qala lan ngendika sapa alaihi salatu wasalam Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lis-shaimin farhatani dawuh lis-shaimi farhatani lakirihi lis-shaimi iku tetep kaduwe wong kang poso farhatani utawi ana kebungahan loro dirupane farhatun sewijine bungah nang endi ngindal iftori ing dalem nalikane buka puasa wa farhatun lan kaping pindune bungah ngindar ru'yati ing dalem nalikane mirsani Gusti Allah rozakona ngrezekeni ing kita sapa Allah Gusti Allah taala bifatrihi kelawan anugrahi Gusti Allah wa karomihi lan kelawan kamulyane Gusti Allah wa qala
ahlu syariat ila akhirih. Gas terus ya. Berapa ada? Lutiannya paling Pak Nur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, la hawla wala quwata illa billah, amma ba'da. Kunjuk dumateng sedaya bapak-bapak majelis alim ingkang kula hormati. Langkung rumiyin monggo ngaturaken puji syukur dening Allah Subhanahu wa taala. Syukuran kula panjenengan sami bilih dalu menika tasih pinaringan kesempatan ngraosaken badan saras sehat, ugi ngraosaken ketetepan iman dalah Islam. Dateng niku paling perkara paling gedhe niku jek ketetepan iman kalian Islam. Nek wis dicabut rahmate Gusti Allah bentuk iman, iki bahaya. Nek dicabut Islam, iki umum. Bapak napa? Contohnya dicabut rahmat Islam khususnya kanggo individual perorangan niku jek akeh tunggale. Nek pun kecabut kepedol rahmate Gusti Allah arupi iman wis sing bahaya, Pak. Ya sak elek-eleke wong nek jek percaya Gusti Allah jek mending. Nek wis elek dan Gusti Allah ora percaya, dan iki sing paling payah. Mula panjenengan wajib ngaturaken syukuran ini apa? Syukuri sehate badan. Iki kados ngeten iki termasuk salat 5 waktu termasuk belakang mriki mungkin dipun bahas nyukuri nikmat badan termasuk saum puasa. Kaping kalih sholawat dan salam monggo diaturaken dumateng baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam minangka wasilahipun makhluk sak alam dunya sak jagat seantero. Wasilah punapa? Kagem murih atau napa nggih? Ridhonipun Allah Subhanahu wa taala. Tanpa Kanjeng Nabi 0% tidak bisa. Karena apa? Kok Kanjeng Nabi Muhammad, orang Kanjeng Nabi Adam? Ya, David. Kenapa sholawatnya kok nganggone sholawat Kanjeng Nabi Muhammad, orang Nabi Adam? Padahal pertama kali Allah menciptakan jasad adalah Adam. Nabi Muhammad kan keri hitungannya. Ini kok kenapa didhisikake Kanjeng Nabi Muhammad? Berarti ada rahasia di dalam rahasia. Ya nek rapi kaji gak dibedar ke kamu dengertina yang Allahumma sholli wa sallim ya mau sebatas niku. Maka kalau kita pengen menggapai rahmat Allah yang takdim dan rahmat keselamatan fid dunya wal akhirah wajib beto sholawat. Hukume sunah ning iso dadi wajib. Nek wama ora nek Kanjeng Nabi ya wis ra enek donya iki gak dadi. Bismillahirrahmanirrahim. Dalu niki pengawasane bentang kitab Sirul Asrar sinau bebareng. Nah, dumugi bab nomor 17. Bahasane wong Arab kan al-fasul sabi utawi pasal nomor 7 asara 10. Nek wong Indonesia pinten lek? 17. Ini nek wong Arab 7 10 bahasane ngoten niku. Nek masalah bahasa beda niku wis lumrah. Aja digawe rumit. Pasal nomor 17 kitab Sirul Asrar nggih menika fi bayani shaumis syariati wat thariqah. Mertelaaken jelasaken nerangaken tentang puasa syariat dan
tarekat. Lah sing poso syariat iki piye Mas? Sing poso tarekat piye? Nek awake dhewe nek wis ngerti insyaallah bakal iso nglakoni senajan ora sempurna cek mending lho. Cara wong kerja iki setengah hari mending daripada gak kerja blas ya Mas. Setengah bulan kerja, setengah bulan rai mending daripada sebulan ora kerja. Ngerti sinau sesarangan ya. Bismillahirrahmanirrahim. Fa amas saumu syariati adapun sing diarani poso syariat iku ayam saka anil makulatin wal masrubatin. Mekek nahan dari berbagai macam makanan dan minuman. Iku posone wong syariat alias betul anggota badan jasmani. Beda meleh wa anil wiqai lan nyegah saking seneng-seneng karo bojo. Ning kapan? Berarti poso gak entuk, Mas. Ngertine wong kok sebulan dur bulan Ramadan ra entuk seneng-seneng karo wong wadon. Wah, stres berat kabeh wong lanang. Jadi sing ra diolehi iku cuma waktu awan pas poso nggih mboten napa-napa. Niku jenenge poso syariat. Sing batalke niku sing rusak poso syariat di antaranya apa Mas Giman? Maem, minum, kalih seneng karo bojo, lawan jenis. Nek ra karo bojo Mas ya tetep batal karo bojo batal apa meneh karo wong liyane wae bojo meneh gitu. Pertanyaannya cek nganyang. Semelange ra entuk blas lho. Bismillahirrahmanirrahim. Ing dalam waktu finnahari waktu awan nek bengi ento wa ammas saumut tariqah sing diarani poso tariqah fahuwa utawi tariqah iku ayam saka meket hawa nafsu jami'a abdoihi ing sekabehane anggota badane menungso ora mung mulut tok sing dipegah nggih Mbah Samin. Ya mulut, ya mripat, ya kuping iki jogo kabeh. Iku jenenge poso tarekat. Minal muharramatin saking perkara sing diharamke menurut syariat Islam. Di antarane napa? Sing diharamke rasani wong, terus napa meneh? Adu domba, iki diharamke wis genah. Lah niki masuke nek jenengan kok mengunci mulut untuk tidak berghibah, tidak rerasan, itu salah satu bentuk puasa tarekat. Kapan berarti ora rasan-rasan? Ya selawase umur, nggih. Selawase umur jenengan Mas Samin. Gak rasan-rasan kira-kira. Kuat mboten iki. Nek nggo poso sedina ra mangan ra ngombe kueh tunggale. Ning posone mulut tutuk alias cangkem jare wong kene. Amar batire ya wis. Niki wis mabut banget. Nembe niki tok lho. Dereng mripat. Mripat iki ndelok barang sing ora disenengi wong liya kira-kira piye? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Jadi sing lebih berat niku menjaga alias puasa tarekat. Nek nggur poso syariat kuwi ya gak madang, gak ngombe, gak hadir karo bojo ning wektu awan tok bengine oleh wareg mangane mbuh. Wong posone wong umum alias syariat. Sing luwih jelas meneh napa to syariat iki? Sing diarani syariat ben paham iki kan soalnya terus medeni soalnya hati-hati. Yang namanya kalimat syariat, tarekat, hakikat dan makrifat itu adalah nama ilmu. Dudu kok kedikjayaan kok nek wis tarekat dikjaya. Wah, itu pelanggaran. Syariat itu adalah ilmu yang untuk mengatur ibadahnya badan jasmani atau dohir. Pokoknya selama masih duwe badan maka wajib nglakoni syariat.
Contohnya termasuk macul, ngobat, nyemprot, ngupuk, nerator, nyukur, wis pijet niku sami mawon. Nyirami bonsai niku kerjaan syariat kan. Secara dohiri, cuma yang pokok di dalam syariat Islam adalah napa? Syahadat, sholat, poso, zakat, haji niku pokok hablum minau. Nek hablum minanas yo ke hubungan iki. Ini termasuk ibadah. Dolan silaturahmi raketan niate awal silaturahmi teko kono rasan-rasan teko wis biasa. Yo entuk dosa ya entuk kan ganjaran. Arane yo menungso. Nek bener ae jenenge nek salah terus. Nah, maka kedudukan makhluk di tengah-tengah ini adalah manusia. Kok bener kok salah kuwi wis umum. Mula nek wong lagi salah ya aja di berarti bener. Nek lagi bener ya di eloni, nek gelem ra gelem ya wis ngono wae. Sama rumangsa bener dhewe kudu dieloni. Wah kujur. Bismillahirrahmanirrahim. Wa amasaumut tariqati fa huwa ayyam saka jami'a abdaihi minal muharramatin, dari segala sesuatu yang diharamkan oleh Allah, wal manahi, dan yang dilarang oleh Allah. Sing dilarang Gusti Allah napa? Wadama ini lan sifat kang dicela oleh syariat Islam, sing merupakan pelanggaran atau tidak diperbolehkan dalam syariat Islam. Mislal ujubi, contone di sifat sing ino. Mislal ujubi sepadane sifat ujub. Sepadane napa wa wirihi lan liyane ujub napa? Riya, sum'ah, takabur, syirik, apa mulai? Gibah, namimah, lawamah, mulhimah, walah kebuak. Ternyata sifat yang dilarang oleh Allah menurut puasa torekot, itulah sifat-sifat yang merusak ibadahnya badan jasmani, gugur ke pahalane. Sifat nih wau. Jenengan poso Ramadan, oke, teko sore. Tapi durung tentu ganjarane wi full alias mutlak, utawa salate tekul banget. Maca Qur'ane pendak bar salat fardu. Cuman tutuke iki yo gak meneng pendak ketemu wong wis. Yo ngrasani yo ujub yo riya takabur iki tidak terasa amalia syariat habis total dimakan oleh sifat-sifat damain alias madmumah yang dicela oleh Allah yang itu di ujub niku pripun no? Mas gimana? Pengertiane jenengan ujub niku napa? Memastikan sesuatu yang belum pasti alias disi iker. So Mbah Jamin nandur jagung 5 kaplek entuke 5 ton somben. Ya nek ra pangan bareng, ya nek ra pangan bulir. Utawa ya nek ra apa niku jamuran. Ora beda pira Mas tuh gimana? Jenengan tuku sapi sego 10 juta. Diingun 6 bulan maya korban didol entuke 20 juta. Ya nek ra mati. Jadi jangan berharap berlebihan kepada Allah. Boleh berharap, boleh berdoa, tapi jangan memastikan. Podo-podo njaluk iki ya menyesuaikan kondisi awake dhewe. Aja kok ngluhi kapasitas alias batas. Engkone ndak ngerusak amalia panjenengan sami. Timbule napa nek ngluhi batas? Stres. Soale nek ra kelakon ya jedhet tenan. Contohnya mau apa? Ujub. Iki penyakit di dalam hati manusia. Tak pandang bulu itu santri, ustadz, kiai, wali, dan nabi. Mesti enek sifatku. Mau mampu pora mengendalikan ayam saka mau ngendaleke hawa nafsu niku. Aja mentang-mentang dadi wali berarti gak enek nafsu nih. Salah pengertian seperti itu.
Ustadz Kiai gak duwe nafsu birahi. Salah, Kang Sulam lho nafsune gede banget ya. Pemenang kula begitu bar pakani sate bebek pakanine bangsa ngombene degan wis bengi ngamuk. Awake kepanas, panas darah tinggine naik. Sing ngeduk ki sapa? Mbok wedok. Dadi aja diseneni mbok wedok iki diyem-yem ben ayem ben sugih. Dadi wong lanang gerah kei ngamuk iki cilaka. Ben dikei tanpa njaluk ya kudu pengertian. Jadi sing diarani sing rusak amaliyah atau pahalane ibadah syariat niku napa wau? Penyakit hati. Masya Allah. Niku nek ra dikaji gak ketemu Mas Dudu. Asli ra ketemu. Nek sing batalke syariat Islam oke. Contohnya amaliyah syariat Islam di sholat 5 waktu. Sing batalke sholat napa? Nah, kamu ngomong termasuk metune hadas kecil dan hadas besar. Iku batalke sholat. Ning nek sing rusak hasil atau pahalane sholat, yaiku mau sifat-sifat diantaranya ujub, riya, sum'ah, takabur, syirik, namimah, ghibah, lawamah, muhimah, wis ben. Ya iya nek ra ngaji gak ketemu. Kalau gimana? Wis iki kiai amatiran, imbon, ngajine pesantren kilatan alias pasaran tok teko omah langsung tampil. Iki kojo. Padha-padha kiai, padha-padha ustaz dites sing bener. Maksud dites niku napa? Pernah menghadapi problem atau masalah. Nenek gur ngulang ini iki lho gampang banget tok. Jamin. Apa meneh ngulang bocah ikro-ikroan ke gampang. Sing angel napa le? Ngulang bocah TPA niku sing angel napa? Gimana? Ya ndak akeh bocah. Kira-kira pas ngaji ki bocah anteng men. Nek nggur kon abah pintar bocah gelis. Ning kira-kira bocah ki aja playon, aja gojek, kon meneng anteng syukur-syukur sadurunge maju ki maca dhisik. Ngendhaleke bocah-bocah sak rombongane sapa danar, terus nares, walah nek ra dawa ususe bundet tok kene iki. Mulane sing angel niku napa to? Mengenali sesuatu yang merusak. Jangan hanya pengen beruntung tapi tidak mampu mengenali yang merusak keuntungan iki apa. Sing rusak keuntungane napa? Yaitu sifat-sifat yang dicela oleh agama. Masuke niku wau ujub, riya, sum'ah niku wabet tenan. Sing iso ngilangi atau mengendalikan seperti itu dengan tirakat riyadhah napa? Dawamudzik melanggengke zikir fi qalbihi ing dalem ati ora mung ning lambe. Yo ning lambe pase wong pesantren ya boten. Bo ini fa'lam annahu la ilaha illallah la ilaha illallah. Wis mulai gaweane bocah teh. Kamu Ustaz gak oleh ngene. Usah wae aku si tuan rumah. Ya. Tuan rumah jaga ketenanan dongone. Terus rombongane Bagong iki. Jadi ditrateni tenan. Ngajine ngene iki memang gak kabeh wong seneng. Sebab napa? Sing digorek-orek awake dhewe. Sing diberesi. Dudu beresi wong. Iya. Nggih kan? Sebab ati sing maca ya duwe ati, sing ngrungokke duwe ati. Aja mentang-mentang selama iso maca terus kemetak. Mbah Jamin wis apa? Iki tak pompa betul. Dudut ke musafahan naga sastra. Naga sastra ngertine torekoh, ngertine wiritan, golek karomah. Karomah iku ngintil alias buahe amaliyah sing istiqomah. Jenengan duwe amaliyah istiqomah misale Jumat berkah. Ngodboni kotak 1000 perak tiap Jumat iku lho. Mengke tetep enten hasil
Ning yo aja nggur 1000 perak mlebon kotak masjid 1000 perak. Ngece. Omahe Gusti Allah iki dilarang toilet. Makanya wong Islam ini nek gak digugah selera amalia, kuwi tetep lemah. Ning nek wong gugah selera amalia, resikone yo gedhe lho Pak Jamin. Sing seneng yo nambah seneng, sing gedhe nambah gedhe. Allah ora panggung bacote tok wiji ya. Oke. Tapi nek dibuktekke nyatane itu wong ngomong iki ya abot sanggane. Nek asal iki maca rada mending. Sing nyampe ini iki rada abot jare. Bismillahirrahmanirrahim. Dene ya. Ora wong kuwi petani, pedagang, pejabat atau ustad atau santri kiai wali nabi kabeh sing penyakit ati iku ana. Sifat-sifat sing rusak iku mesti enek, cuma mampu tidak mengendalikan. Hanya dengan 4 ilmu. 1 syariat, yaitu ilmu yang untuk mengatur ibadahnya badan jasmani. 2 torekoh, ilmu yang untuk mengatur ibadahnya hati, termasuk dawamudik dikri Allah. 3 ilmu hakikat untuk mengatur ibadahnya roh alias nafas. Ini nanti jelas ini abot kan. Sing nomor 4, mulane nek napase jek enek dianjurkan apa ulama-ulama sepuh salaf pendahulu kula jenengan Allahu Allah. Iku maksudnya apa? Isine Pak domir balik. Ben mlebu tekoning rasa alias Makrifat adalah ilmu yang untuk mengatur ibadah rasa. Salatmu jengklat-jengklit ning nek gak nggawa rasa bener-bener sir, yo gampang, gak enek hasilnya secara hakikate. Tapi secara syariat tetap enten hasil. Ya tetap enten bagian surga, mati ya disolati wong ngalami salat. Raketan saumur urip sepisan ngalami salat terus wajib hukumnya disolati nek ninggal. Fardu kifayah. Ora kabeh tiap wong kudu nyolati mboten. Cukup fardu kifayah. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi kabeh nek pengen sempurna, gak pandang bulu sing jek bentuk badan jasmani, bentuke manungsa, kuwi gak bakal sempurna. Paling tidak ya mendekati bener mending. Nek kon sempurna gak iso. Tur penyakitnya kabeh padha menungso. Karena di dalam diri manusia ada 4 sifat yang berbahaya. Dan itu nek ra dibahas ora ketemu. Akale menungso ya papat, mula ilmune papat, alame papat, 4 kalimat pancer alias hikmah. Al-Qur'ane wonten. Hikmah itu apa? Adalah kumpulan daripada 4 ilmu ini menjadi satu, itulah yang namanya wadah. Jadi orang bentrok nih. Bismillahirrahmanirrahim. Misal ujubi wa ghairi zahiran au batinan lailan wa naharon. Secara zahir dan batin, baik siang maupun malam itu wajib dijaga. Faida fa'ala syai'at maka nalikane nglakoni suwi-wiji min hadhil af'ali saking ikilah pira-pira penggawean alladzi dzakaronaha kang wis disebutne Kiai Musonib Abdul Qadir ing masalah wau iku apa iki batilus somit torekoti batale puasa torekot nek jenengan nglakoni perkara wau jadi torekot iki batal. Mula gak iso ngamalke torekot tanpa guru. Ra iso alias tidak sah ngei amalan nek kuwi entuke ora saka guru. Misale Mas gimana tak kei amalan. Mas jenengan kok bengi ngamal istighfar. Ping pira? Sekian. Sampeyan ngamalakene sah. Ning nek sampean kok maca kawa apa?
Google alias delok YouTube, delok dia ceramah itu no, tidak akan bisa ngelabeti kecuali edan. Ayo, ora percaya bukteke. Edan pengarep-arep guru maca Fatihah sekian, engko rezekine sekian. Maca ping 1000 rezekine 1 miliar, maca 10.000 rezekine 1 triliun. Kuwi otak-otak adal alias ora sehat. Sampeyan gelem maca Quran ngarep-ngarep dunya. Padane ora beda ngedol Quran demi dunia. Salah, Al-Qur'an iki beresi dunya ora tuku dunya. Nah iki sing repot. Dan ini masyhur Ustadz Kiai. Karena sudah menempuh jalur tarekat akhirnya membagi-bagi amalan. Nah nek kula mboten tak anjurne jenengan kan padha ngamal. Ngamal ini apa? Ilmu as-shadaqatu tanfa'ul bala. Ya sedekah rasa bedokan. Wis rumus paten Kanjeng Nabi. Mula ora aneh. Wer donga sewengi rupus, cek kalah karo wong sedekah 10.000. Wis pasti. Nggih, paham ya Mas Supri? Pak Ner nggih. Timbangane wiwit ya mending ganu kok sam suka-suka wis kan. Wis didongakne genah. Ganjarane Mas bener ora gimana? Jadi ayo dikatakan ngaji, nera ngaji gak bakal ketemu. Ya, lu sampai misalnya tak kayak pengamalan-amalan tentang politik kan kata, ini amalan kok ini. Tapi kasih cilor telu, ayo pengen delok barang rakyat tok, gampang. Pengen rasanya orang, golek barang hilang, gampang nek belum ngamal nih. Barang hilang gak sah goleki. Karena apa kok do goleki? Karena ngerasa duwe barang sing ilang kok tangan kuwi secara hakikat Allah memaksa itu bukan hakmu maka diambil. Mbok lewat maling, mbok lewat begal, mbok jeblok ndal. Paham ya? Jadi CDO nek nggone dhewe ya awet blalang gitu. Bismillahirrahmanirrahim. Enti mau naharon. Lailan wa naharon. Dadi poso tarekat iki gak enek mandeke. Terus kecuali napas kita sudah alias pensiun ning dunya. Lulus alias wisuda. Paham ya? Bismillahirrahmanirrahim. Faso musariati adapun poso syariat sing nganggo badan jasmani, masa ora mangan, ora ngombe, ora jimak karo bojo, iku muaqqatun di waktu gak bendina. Nggih. Aja bendina. Upaya. Setahun sebulan, ya. Liyane sunah. Aja dadekke wajib. Nggih. Muharram wajib. Ya iku wajib kanggo awake dhewe masing-masing monggo ning aja tinggo hukum umum. Misalnya jenengan wetone dina Minggu wajib tak posoni wetonku dhewe. Monggo itu hak individu. Tapi aja kok terus ngumumne poso dina Minggu wajib. Iki jaluk digawane Pak Paul. Madang diingoni terus diomong. Jadi sing jenenge syariat, poso syariat iku enek wektune. Ning nek poso tarekat iku muabadun dilanggengaken. Tidak ada masa putus. Buka iki enek kecuali engko. Fi jami'i umrihi ing dalem umure menung. Santai umure awake dhewe iki nek bentuk buka poso tarekat. Buka celengan hadiah apa ketemu Gusti Allah. Qala alaihi salam. Qala wis dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sing dawuh sinten? Kanjeng Nabi. Nek niki sing maca kula nggih. Kula maca tok karena memang diabadikan ucapannya Kanjeng Nabi iki dadi diabadikan namine napa? Hadis. Nek wahyune Gusti Allah diabadikan namine Al-Qur'an. Iki Al-Qur'an, iki tulisane Al-Qur'an. Al-Qur'an iki ning jerone jenengan kanten iki hakikate. Dadi bedeli engko nek alif ning ragane jenengan iki lho. Nek ba enek ya kausulannya enek ya.
Nek ya kan titik loro. Nek so anu kan nuker, lho. Nek titik loro kaya huruf ya. Penyakit kan. Nek alif bengkong lho. Umum betul. Jadi nek mboten ngaji mboten ketemu. Iki pengendikane Kanjeng Nabi pripun? Warubba imin, warubba lan pirang-pirang saka imun wong kang poso laisa ora ana lahu keduwene soim min saumihi saking puasane wong illal ju'i kecuali ngeleh wal atsi ketan ngorong okeh. Iki pengucapan Kanjeng Nabi kan biyen berarti tumiba saiki zamane alias zaman akhir. Sing diarani zaman akhir niku napa to? Sakwise lengsere Kanjeng termasuk awake dhewe niki zaman akhir. Kanjeng Nabi ngendikane pripun? Pirang-pirang wong lakoni poso ning ora entuk ganjarane poso kecuali olihe ngeleh karo ngorong. Lah sebabe ngopo? Maksud gimana? Sebabnya apa kok ora entuk ganjaran alias gak entuk bayaran? Jenengan padha-padha macul. Nek enek majikane, enek sing ngongkon mesti entuk bayaran. Nek ra entuk bayaran paling enggak entuk sarapan. Nek asal-asalan kira-kira entuk bayaran betul. Itu paling kesel. Sarapan dan itu biasa. Validalika maka taim konon rubah soimin tila diucapaken dawuh Kanjeng Nabi mulih kam min soimin kam iku pirang-pirang sapa man wong soimun kang poso sapa man iku muftirun tapi pirang-pirang wong poso tapi buka iya poso mulute gak mangan ora ngombe ning nyrocos ning wong. Muring iki padha ae entuke ngeleh karo ngorong eman ayam syaka wakaman muftirin wakam lan pirang-pirang sapa man wa muftirin kang buka alias gak poso sapa muftirin kang poso iku imun kang buka imun iku poso. Okeh wong sing gak poso secara syariat gak madak. Secara syariat gak poso alias mangan iya ngombe ngudut ngopi. Ning wong kuwi mau poso. Iku hukume poso ati, posone ati, poso syariat aja dicampur karo poso ati. Ning nek dibarengke tetep iso. Kadang awake dhewe rumangsa wis pinter. Aku yo akeh poso yo ngene iki gak perlu nek awan. Pas bulan Ramadan aku iki yo poso, gak perlu. Aja pengen diakoni menu. Maksudnya ngoten. Padha-padha nglakoni poso yo sing tenang, santai wae. Aja rumangsa paling wah. Poso nang Kamis, pendak anu diposone kabeh. Sunah-sunah nglakoni kabeh. Kelakuane angger-anggere, berarti masalah napa nih? Posone sering niki rocose tetep mripate ya tetep kupinge tetep tangan sikil apa meneh. Jadi niku sing masalah ternyata napa ati. Mula wong biyen ati gak enek sikil-sikil tangan-tangan. Awas tangan-tangan ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ayam saka abdohu ayam saka abdoahu tegese meket sapa wong abdoahu ing pira-pira anggota badan jasmanine anin manahi saking perkara sing dilarang wa idza innasi lan nglarani menungso karo napa karo lisan karo tangan pokoknya anggota badan iki tidak boleh menyakiti manusia itu termasuk ajaran torekot. Itu torekot wirid. Oh akeh ngoten iki. Nur Warid dan Nur Zikir beda. Nur Muhammad dan Nurullah tetap beda. Ojo dipadakne padha-padha cahaya tapi sumbere beda.
beda. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza unasi lan tukang larani manusa bil jawarihi kelawan pira-pira anggota badan. Kama qala Allah mau sing ngucap Kanjeng Nabi sakniki kama qala Allah taala kaya oleh dawuh Allah taala sing ngucap sinten Allah as-saumu utawi puasa iku li keduwene ingsun Allah. Jadi jenengan poso aja ngarep ganjar enek ganjarane. Eneke napa? Poso iki nggone Gusti. Nek jenengan nglakoni poso berarti sampean minhu sebagian dari Allah. Bagiane Gusti Allah wong poso. Dudu bagiane surga ngono ya Mas. Gimana? Jadi nek pengen ketemu Gusti Allah kudu napa? Buang regetan jero gitu. Buai sifat Allahne, rasa perasaan suudone, pikiran sing ora ning wong liya diguwai. Atine diresiki dari sifat-sifat yang tidak dianggap baik oleh syariat Islam. Maksudnya mungguhe menungso. Jadi dieling-eling niku. Qala Allah taala as-saumuli puasa iku hanya untuk Allah. Kepunyaane Gusti Allah. Wa ana utawi ingsun Allah iku ajzi bakal bales bihi kelawan wong sing poso. Maka sing bakal bales ning wong poso mau ya Gusti Allah. Gak kei ganjaran tapi langsung rahmate Allah. Iso mlebu surga sebab rahmat, dudu sebab posone, dudu sebab salate, dudu. Jadi nek niku kan kewajibane. Ning yang memasukkan adalah rahmat takdim, rahmat taslim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala alaihi salatu wassalam wa qala alaihi salam. Lis-shaimi farhatani. Farhatun indal iftari wa farhatun indar ru'yatihi. Razaqanallahu ta'ala bi fadli wa karamihi. Pengendikane Kanjeng Nabi pengendikane Gusti Allah pripun? Poso itu untuk saya Allah dan saya yang akan memberi balasan untuk orang yang puasa. Nek pengen ganjarane gede poso 6 dina kaya setahun apa? Poso wow. Ning kuat ora, nek ra kuat ya ora samak. So nek kuat luweh api aja ngarani wong poso sawal mentang-mentang sok muslim niki tutuk bubrah mulut bubrah ngono. Gak sate gatane. Gaya poso Syawal iki termasuk mulut yang tidak beradab. Ngoten. Nek kuat karek meneng rasa dadak ngaluk-ngaluk wong poso. Ya Mas Tegian ya. Poso wis api-api di lok-lok. Wa anaji wa qala alaihi salam lis-shaimin kedua wong poso. Untuk orang puasa itu ada 2 kebahagiaan. 1 indal iftari nalikane buka. Ya Mas Tegian ya. Jadi nek buka niku seneng apa susah Pak Nur? Seneng. Wis mesti seneng. Saking seneng ya warak. Arep tangi kaya malah randit doyo. Jadi pertama kebahagiaan untuk orang puasa itu nalikane buka. Nek poso syariat ya buka ngombe es teh, buka apa liyane sak aneka warnane, daharan lan unjukan. Niku. Kedua, wa farhatun utawi sing sak bagian iku inda ru'yatihi. Nalikane ningali Gusti Allah, ningali sifat jamale Allah. Berarti nek delok sifat mesti ketemu ya, ora mung sifate tok. Mesti enek zate. Sifat mesti enek zat. Ning nek zat gak duweni sifat berarti mati. Mustahil. Bismillahirrahmanirrahim. Razaqanallahu ta'ala bi fadlihi wa karamihi wa qala lan dawuh ahlus syariati sapa ahlus syariati al muradu minal iftari iku al akli inda ghurubi syamsi. Nalik diarani poso senenge enek loro kuwi mau, siji nalikane buka yaiku buka napa? Nalikane
secara hukum syariat atau orang ahli syariat mengatakan minal iftori saking buka iku mangan nalikane surupe sengenge wa minar ru'yati kuru'yatul hilali lan secara syariat nggih niku ndelok tanggalan bahwa sesuk bodho. Iku senenge wong poso syariat ngoten niku. Ya Pak Nur ya. Ndelok tanggal. Mula nentokke hilal sesuk bodho kuwi rebutan. Karena ya memang amunisine iki kebak Pak Nur. Cukup gebodho amunisi sing diterima nanti. Iku cukup gebodho turang ngeki pitrah anak putu. Mulane rebutan. Lah saniki umat Islam nek ra bingung. Sesuk poso, sesuk iki bodho durung to. Kenapa enggak berani mengatakan besok lebaran? Ya karena ini ada kewaswasan satu di antaranya, kedua memang harus ada secara musyawarah karena hidup di Indonesia ini sebenarnya gak gampang. Jadi pikir dhewe darani nyeleneh ora umume kanca batin. Ngumumi kanca ning marahi mumet. Iku kujur kabeh nggih. Dhewe ra kuat ngumumi melu mumet. Maka jadilah tengah al-wusta. Aja rono rene, aja tengah-tengah, punya prinsip. Bismillahirrahmanirrahim. Nomor 2 sing diarani kebahagiaan mau ketika melihat hilal satu Idul Fitri atau Syawal, Syawal. Wis bodho Allahu Akbar wis enom gede cilik lanang wedok gembru tuh ning dapur kebak wong ning masjid pirang-pirang saiki kosong ning dalan kabeh ya bubrah iki karena ngikuti umum mau ya Pak Nur ya. Karena melu umum masjidnya kosong blok dalane kebak wong takbir sing takbir napa nah susah masjid mending awake dhewe ra ketengah-tengah ning lataran masjid karo ngrungokne takbir tapi kan nikmat. Mudah-mudahan ya saya danten ngoten mawon. Bismillahirrahmanirrahim ya katulah. Guru bisa mesti wa minar ru'yatil hilal. Lailatul Idri rupane bengi Idul Fitri. Kala ahli tarekat lah nek mungguhe wong ahli tarekat. Mau mungguhe wong ahli syariat poso syariat. Senenge enek loro siji nalikane buka sebab sengengene suruh mingslat. Nomor 2 nalikane ndelok hilal alias malam tanggal 1 Syawal. Wis seneng poso syariat. Sing cilik ya entuk fitrah, sing gedhe sing tuwa mitra. Nek bar mitra engko ngene putune jaluki meneh. Sakira ngene di simpen ke bae. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala ahlu thariqati. Wa qala lan wis dawuh sapa ahlu thariqat, wong sing ahli thariqat, al iftaru utawi poso iku inda dukhulil jannati nalikane mlebu jare wong thariqat. Mlebune surga kapan? Gua lampu nek wis. Aja bingung mlebu surga, mlebu kuburan dhisik. Ora iso mlebu teko surga nek ora lewat kuburan. Terminal pertama. Lewat kuburan itu secara syariat ya. Jadi pasane wong tarekat iku bukane pertama kesenengane loro pertama nalikane mlebu surga bil akli kelawan mangan bima kelawan perkara fiha kang ana ing dalem surga minan naimi nyatane saking pira-pira kenikmatan swarga ning surga dhewean ya tetep megah. Contone Kanjeng Nabi Adam ya ora betah mbok sugiyo apa enek nek kepengenane sitok iki gak kecukupan iki payah. Ya kaslan ngombe enak mangan bareng ngudut seger koncone api-api kabeh. Ning nek kebutuhan siji gak terpenuhi maka tetep salah. Maka Kanjeng Nabi Adam iku ngei rahmat wong sak jagat sak enterun. Kelawan syariate mangan buah kultus.
kuldi. Ora mangan ya tetep tekane kedisian wahyune Gusti Allah inni ja'ilu fil ardi khalifah. Ya. Sadurunge mangan buah kuldi lho wis enek wahyune kuwi. Maka mangan tetep jeblok, ra mangan tetep jeblok. Iku wis kuasane Gusti Allah, aja dilawan. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi rozaqona minan naimi rozaqona Allah taala wa iyyakum al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Mula cekap semanten bila wonten lentakan tune atur maknani kalimat atau penyampaian nyuwun ageng pangapunten iku kebodohane kula estu bila itu hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.